Ayang kari nyetrum ah. Ayang lagi di endi? Ada deh. Main rahasia-rahasiaan sekarang Ayang ini. Ayang, ambune entot to Ayang. Ini paling ngentut. Ngisi ngose tak Ayang lah. Burung wayang ngising. Mau biasa aja ngisingnya ngising tok. Heeh. Kayak Uspat. Oh, Uspat. Ustaz. Iya, Ayang ada Uspat gaul. Iya. Mbok Pita guyu tok, hati-hati ngompol Mbok Pita. Jibial, iki follow non Jibial. Jimbal jagung. Gimbal jagung Jib. Jagung put. Opot tak Jib. Oh, no jibal jagung iki kau. Iku ro gimbal. Ngawuran Ayang ki yo. Gimana kelendi ki Ayang ki yo. Mengisini-sini aku ya Ayang ini. Mati loh. Mbok Pita meringis ya. Engko hati-hati Mbok Pita nangis engko. Jangan gemuyang. Mbok Pita sabene ki kiaca Mbok Pita iki. Ayang iso niki kiaca. Biar nangis Mbok Pita, dialu jare ibuku tenan. Mari ki Jibel iki kiaca ngompol mari ki. Gaya ini. Pak Ustadz, ceramah apa Pak Ustadz? Kayaknya dodolane jimbal jagung, jimbal lemuru. Ngawur, using. Duduk iki biasanya dodolane jibal uripan. Iya. Tapi onang tuku itu kan langsung dicokot. Nawi jimbal urang. Ning kamar. Urang. Alergi. Anu Cak. Sponsor mau. Mbok Pita ngoyo tok engko tak ngompol engko bengi kau. Biar asin. Kita terusakan dan Mbok Pita enggak ada wong esen bena. Tapi leming di kau. Ulung buru garing. Ayang oleh dienggo ta Ayang? Iya wes. Belum. Capek langen dia Ayang. Pengaron ngono lah. Hah? Pengaron kendai. Wajian. Iya ngan capek. Oh, Ayang anda sisun matang kelendi gua Ayang. Ngawur ben Ayang. Mati loh. Nah, iki ben Ayang, kan iki Ayang. Iki titipane salbut iki ya anu Ayang. Ulet apa iko ta? Ang dhuwur iki bolong. Jarang mulai nemu ah. Di mana? Kukusan asem kok kita. Miane koyo petani ning sawah iku isun. Buang-buangan iku. Oh, anu Jibial arepe cek udam ta Jibial? Ujian. Ya, uji nyali ya. Apa? Itu Jibial uji nih. Oka, terima kasih Oka. Kitnya mana? Cek lokasiku. Iya Mbok Pita ngono bianya dadine wis dadine terima kasih. Si
si Utin mendunia acak-acak nehi hae. Cak, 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 Kul deh. cak. Kal direk. Kapan Kadung yang kuya Utin- tak lambaikan tangannya Rik. Kal deh. kapan Udin yang di TikTok namanya apa, Cak? Ya di TikTok namanya Paran. Paran. Apaan ya? Mas Jibal kalau mau nanti dikedok pakai cakup pacul aja nanti ya. Pakai kresek aja. Pakai kresek. Jangan nanti aja diuruk aja. Iya. Garing. Dang garing. Ayo ngeseng. Ayang ki rusuh sapa ngajari sayang ki. Acara-acaranya sopo dan kita. Dang garing. Isun watuk ini mau kan ngeden ngisor katut tah sitik. Cak, iling ono, Cak. Iling ono long. Iling ono long. Sopo? Iling ono long. Parah nih. Kang katut ini par nih mau ngatut kau. Kolkas. Tembelek. Tembelek ke dia wae. Biar lari. Ayang iki Ustaz Jauh lah Ayang. Lah, Walid. kita ngguyut to. Bek, brewoke ku karya apik kae sun demen ah. Kaya arep kerok nganggo silet. Takono kacamata itu kuning deh. Oleh nemu ya, Yang oleh nemu iku. Narik mau. Muridé Walid iku mbak. Ya iya. Walid CS ta yo. Walid Mosok Walid. Alid. Walid itu kan ngeseng iku ah. Iya Ayang iku cemaken nulung Kang Siti. Hah? Walid iku hanggo ngeseng iku ya, tempat berkeluarnya tai. Itu silit, Ayang, Ayang ki yo ngawur. Silet. Koyo India acak-acak. Mbok iki dudu acak-acak, Mbok Pita, iki ancak. Jirangkong wedi ku Mbok Pita. Jirangkong wedi ya ambi jibial iku. Topo paling. Lu cewek. Mas Udin gimana? Using, aman. Keren biasa Lin. Oh iya. Jibal ini ya apa? Mampu dari sini ya. Anaknya mampu ya. Anda. Mana nek? Hari suwi ambil teni yang ngomongnya hari suwi. Hari suwi yang ngomong. Loh, kok ngambil nerokan temenan hari suwi ya. Lah, kacamata nih. Kacamata rada penduro sithik ta. Engko cecer engko tak pengisor niku. Gitu ya. Trahum tae nganggo kacamata iki kau. Trahum Pak Ustaz. Suwengi iku Suwengi ku nganggo rantai Ayang. Koyoke nganggo tas semak koyoke kau, Pak Ustaz iki Ayang. Pakai tas semak Ayang itu. Iya. Acake potreken. Potreken acake. Jangan Ayang nanti pecah kameranya Ayang. Mane wong iku arep merengis to. Dia kena jalan apa? Koyoke kesambet iki, guys. Merengis. Apa produksi lo, Cak?
Ya wes, isinya wes. Promosi tak produksi. Produksi. Promosi. Produksi Farhan. Ya kok. Ye. Ustad Giaul iku nang gitik mosok ono. Biak langka iki Mbok Pita munggone ustad gedhe iki kudune dilebokan museum kok. Langka temenan. Lulusan Walid nih, Mbak. Iya, alit. Biar produksi ya. Ayang, habis ini aku beli jaran, Ayang. Habis ini numpak anu jaran. Nanti jaran-jaranan bareng sama aku ya, Ayang. Kuda-kudaan. Ya, Ayang. Mau. Terus parahan tumpah-tumpahan. Murah ya. Nisa. Ayang. Tumone takon ta. Brewok iku ana tumone. Sopo? Iku ya. Brewok iku ana tumone. Jibial, produksi anu ta. Paran berternak tumo ta. Lah, metu Udin mendunia mau. Udin mendunia jadi. Anu ya, di sininya ini coba keroken. Nanti kalau ada yang kayak kerikil-kerikil itu, yang cimil-cimil itu, berarti tandanya itu reki ya. Nanti diternak aja, nanti didol di pedak manuk. Ya tumbuh. Ya. Wong di museum no iku. Iya, Mbok Pita asline kudu di museum kan. Langka iki Mbok Pita. Kok dicoplok filter ya. Sapi kanan. Pokoknya kena mental iki Mbok Pita ya kena mental iki. Aman. Ngono enggak. Gintir durung mari-mari takarane. Iya wis kintir. Nang dawa dong kintir. Ayang udah maem Ayang. Dorong. Durung. Makmu tak Ayang? Nanti kalau elom aku bingung kok Ayang. Ayang pujan nang ndi Ayang? Mari ki mrene. Oh, iya. Ning omahe Ayang. Asik temu Ayang pujan. Menyambit yang ngono muncul kat mau Ayang. Paling kena mental pisan Ayang. Yang tadi malam itu iya jalan gesrek itu Ayang tadi bengi itu kan merene sayang. Kok tapping di bawah Ayang. Jadi kena mental kayaknya Ayang. Iya. Wong karing ganteng ngono. Mbok Pita, sing kelilipen rek ngomong ganteng ku Mbok Pita. Ra opo long Mbok Pita, ra opo solong. Kelilipen koyo Mbok Pita iki. Kari merengis tok ya. Apa Ayang? Apa Ayang? Apa sih kari merengis tok iku? Sapa? Mbok. Sapa? Haji Nombre. Biar ngrodo edian no Ayang, merengis tok madine kan. Guru mau tutup RSJ kayak buru seger biain nah. Buru seger Ayang. Kadine wae-wene lere-lere. Iya, golek. Gemoy omplek. Murah senyum iku. Ya iku Mbok Pita aja guyu dek piye kok dikira edan ning wong kok. Adik Cibal, nanti kalau senyum, kalau nggak ada orang jangan senyum ya. Nanti dikira uang edan nah nanti. Kalau senyum itu ngajak-ngajak koncone. Banyak teman nih, Cak. Apaan? Apaan? Abu kok?
banyak teman ini. Mana rengit itu temannya? Coba dengerin. Tuh. Oh ya suaranya kadal itu. Senyum itu ibadah. Iya Mbok Pita, kadung senyumku mulu ibadah. Kadung senyum sendiri ku edan Mbok Pita. Itu ya. Kau guyu ae ngonang lucu iso. Biar ngonang lucu guyu ah. Yang ngajar enggak. Aduh. Cak. Keldai. Asli galau sini ya. Galau. Ya makane iki dihibur. Galau. Ngono koncone, biar kok maneng neng melecin kono, aduh ngono koncone. Galau. Sing ono kang kepus-kepus di uta. Iku kan ono parke bianyu nyemplung wis kepus. Mari kita buat. Ojo patin kari deleng kari kedika. Deleng kari kemana? Jriangkong mau. Mbok Pita gipen ta Mbok Pita. Iso ning diweni gip bakat mau. Kat mben Yo sak. keep mari guys. Apa ya? Keep mari guys. Tenan ta ayang kari apian ayang dia. Don keep sempak gelem. Ojo ayang, mambu ayang. Mambau. Kenapa, Yang? Kasih mambau. Kadung ki ngoleh celuk ayang, bek jotos rabine sono kurane. Apa? Wani ngomong ayang. Apa? Nyane dikampleng rabine. Iki yo. Anu dulur lawas, iyem. Wow, wonge ilang. Nyane we? Diceluk. Sopo cak terus saiki cak? Jalukan. Ya lari. Diceluk sopo kok mlayu jaluk pahar gitu. Tarik kurang ajar si salah-salahan hakat mawar. Dipanggil namanya saja. Yo ayang yo. Kabeh we oleh nyelok ayang kabeh. Kari ngawur ayang kae. Apa sih? Engko ya ayang. Durung tahu diceramah kayak gimana. Jare mambengi ngomongi ning isun. Rumah tangga anak-anakmu gede kota. Oh, ayang ki yo. Dipa pani dari nyelok ayang kabeh nih son. Ngole kudu isun tok ngomong ayang. Untuk silok kotak. Miane dusok. Ngelokaan calon suaminya yang terbaik ndas sira kotak gede ku jare. Ayang. Ngono itu tidak boleh oh ayang. Pegang mana? Ayang, aku punya kenang-kenangan. Nah, nih we. Sing pengen roh. Ki ayang kenang-kenangannya ayang. Sama miane wis tapi. Yo iso gede kula iki yo. Oh. Hop, ada mana? Ada mana? Yang kang lari gua, kurang ajar tau. Wah, pemyangkang. Awur, yangkang jere. Oh, Paran. Mbak, anjangku sopo? Mbak, Parah. Mbak. Ya kok sing duwe kulo ta, Mbak? Sing. Kar semene tor iki ya. Nah, iki dulu tak kau. Nah, kan katon. Ayang isun durung nganggo anten, ngadus nganggo anten nyoro dhowuk gulune. Apal sampai apal. Iya, kan ayang isun. Ayangku sapa lanangan mburi kau? Aduh isun anjir. Bek gendaan. Kau ndi cak? Lama kediaan ayang ki yo. Sing make cilik, make kuncup. Make durung bisa ngomong siapa ya. Ngawur wis pacaran lo ngawur. Mbok e ben kalah. Wis niat.
Anjir kelas 3 ya, Sang. Ning lampir mriku ono apa nih, Cak? Ono wesine. Ya. Mancing apa sih kau? Jivial. Kesuk kon undiangi yo. Kesuk kon undiang ae. Udahan Kon panjang. merit ambi merit. Iya. Ya yang yo. Edian, Siap. aja dirungokan Edian. Kon undiangi temenan wis ta wis. Tenang. Tapi saiki untuk kali repot ngomong kae. Untuk saat ini masih privasi, iya yang yuk. Uang tidak ada yang tahu. Ono penit. Sopo ya? Rambut isen koyo gundul iki model. Ono penit ini. Sing mbok pita ono dome iki mbok pita. Abo jibial. Rambutnya koyo gundul iki, Cak. Koyo gundul koyo oge. Iku watuke wong meh biasane nih, ya mari ki nyalilya wis. Keparan gue. Iku watuke wong meh biasane jare kene durung rabi. Meh jare ya. Paling meh mangan bakso paling. Kita ini kan tujuan bakso, koyo meh mangan bakso. Gitu. Koyo. Selawatan ulung mene sing meh. Allah salamu. Iki ngomong PTW ini diambung ayangun mau Jari manis ya. Tapi mari ngomong manis niku madep memburi mutah ya bola ini. Yang ajar lah itu gitu. Mari diambung mari niku madep memburi mutah manis ya manis mata ini hero. Ngomong manis. Ngomong manis, madep mburi motah kurang ajar. Apa bial? Nangku lipen paren tekaran ngecap kabeh di gue. Bisa dikai. Anau spidol anu kok selpeng main pak bisa. Spidol anu ku ya wis pokoke. Sugeng dia lu, piye arane sugeng dia lu kari sugeng wong e koyo ya. Aja diarani kesuk diarani anu ben diganti sugeng sombong aja sugeng jalong. Ya diuncalno, parane diuncalaken mbok pita, kowe kari anu sekarang sing anu ya. Ngomongnya sih mati jelas ya. Apa sih? Opo sih kari sing tahu pengertian lari ngomong komen diki. Ayang sing ngerti kadung ki diambung sapa ayang. Ngono. Mari sombongan ya. Sombong ayang. Percaya tak kono tak? Ayang isune ora ono loro. Rukun yo ayang. Oh. Kita ada. Opo sih? Songong ngono. Paran Laura untuk tak jawab liu. pusing ayang isune nganggo anten makane rada mbulet pikirane. Arep ngomong ku wedi luput Gang. Iki Abrian. Terima kasih. Gambire muntung Pocone iso niku, Cak. Lanang apa wadon? Lanang.
Ning junggakan wis paren lanang. Adung-adung junggakan yo ayang yo. Ayang isun ane ana ngonconi ayang isun iki yo wong sing sombong dikau. Ayang isun iki Mas yo anu iku yang sombong. Ngomong paren ayang. Iya. Iku ya ning komenan iku ngomongno biasa kare kepengin biasa isun. Iya, baksone mau. Iya Mbak Pita ya, typing sampai lali mocok isuna. Iya ayang ngadung arep biasa ning Mbak Pita ning pertigaan Bel Desa. Gitu. Titik. Ning parke Puskesmas iku. Ngawur pagi semas ya Ria. Puskesmas. Oh, cing. Duh. Iki lori ngalor. Pak Didi ngalor we. Pak Didi ngalor we. Sopo sih telepon karo yang ngajur. Emang Aku iki kan anu artis, ha? Tandani. artis kepong. Iya artis. Wes, Waalaikumsalam. Apa ngomong kepong mau? Hari kurang ajar. Isono. Ayang ki iso nojo di anu ayang kari wanen ayang teh. Kadung nang mambuni. Takoni bakso enak ngendi. Iya ning anu ayang tapi sore no. Oh, di sana iso. Isu ku sapa dodol bakso ayang? Anu ayang Purworejo. Idi mang mantan kan megi ning kono gak mau. Heng enak biasane. Heng enak kabeh sing kita. Ngajar lah. Kene Heng enak. ngomong Mambu. Biasane mambu heng enak. ibu tak. Kalau tak. Kene Enak, ngomong. Karena Ayang. biasa wong Sorejo regu jam piro. Terus ngomong mantan kan megi kono enak mambu. Heng enak biasane aku wong. Nah kali wong biasa enak didol eleng kau. Enak kan mending Riko ning Mbok Pita. Enak pentole. Jare mau ning wong Sorejo. Mau direkomendasikan. Lu Mbok Pita ki deleng apa sih? Ping deleng percuma wis. Sing oleh anu iso ning oleh gede iki percuma wis menang wis. Yang kesuwun ayang ki. Emang. Enak tuh kene wong Sorejo biane. Enak juga Sing enak biasane eleng. Mau kok kan merono. Pusing luput ngomong isun. Luput ngomong. Iya ya, mantan kan masih begini ning kono ya. Karepe nak marung ning wong Sorejo, nak marung ning wong Sorejo. Weh aja wis bangkrut tesugihan iku yang enak. Aja semrono. Mene ambil cuci mata digau. Pusing ayang. Enak. Aja merono tebur teko culek garpung kok aja merono ayang. Yo, ta. Serewat garpu ro temenan. Aja. Takono Pak Uspat iku kok biasa enak kang indai. Arane Pak Uspat. Uspad. Uspat. Iya, no kol-kolae Uspad. Uspat Jimbelajen. Ya lari diantem gembarasin sun. Cekakasan ku tak nangis ku tak nangis maning. Iso tau nangis. Iso arep takon. Sampai bengai. Iya ya. Jan piro kowe? Ini enak parem biyen kau. ono pentol tahu ono Pentol berana. pentolnya kadung seporsi kadung yang salo le papat. Heeh.
Yang papat 5. Ada yang 5 6. Kado 6 ya 7. Ya, apa kabar? Baik, ki ari halus ya. Aduh, kecil. Ya. Ayang Dika. menang otak ya. Kak Jibal, apa kabar, Dek? Alhamdulillah khair Bu. Salam kenal. Iki sapa iki? Ibu ketambe senjal kumbak sampe. Sapa iki? Ya ampun. Sahabat saya itu, adik saya. Oh, adiknya. Tak kirain bu gurunya ya, Mbak Hilma. Saya sampai anu, Mbak Hilma. Saya sampai Kak dredeg Jibal saya itu itu. adik saya itu. Mbak Hilma dari mana, Mbak Hilma? Saya orang Minang tapi tinggal di Riau. Oh, paling adik ketemu gede ya, Mbak Hilma. Iya, kami ketemu di TikTok aja. Cuma Mbak Hilma, Hah? Mbak Hilma salam kenal ya, Mbak Hilma. Ya, salam kenal kembali. Baik sekali. Iya, memang baik gini Mbak Hilma, saya ini Mbak Hilma. Nggak sakit ya? Anu Mbak Hilma, agak konslet ini Mbak Hilma. Perbaiki itu sama Dek Jibal itu. Dek Jibal. Koslek-koslek Oh, itu dia bisa. Adik Jibal ini lebih konsletan lagi dari saya Mbak Hilma. Enggak lah. Ngono-ngono ini kepala waran ngono. Ya Allah, ayang semua mesti. Bentar Mbak, itu Mbak. Kayaknya cemburu Mbak. Gak apa-apa, aman. Sinyalnya itu Mbak, sinyalnya. Ayang apa mudun? Ayang cemburu dah. Ide. Ayang, iki akeh lari, ojo ngisi-ngisi ngawur ayang. Punya tabiate wong lanang iki. Ngisi-ngisi yo. Dek kari apik Cidan. Jibal apik. Wis sisun demen, wis ning kono ben aja ning ndindai. Ning kono ben ya. Ning kono aja ning ndindai. Wis sisun demen nang iki. Ojo ning ndindai sing kono. Kok di dalam cangkir dia itu. Mbak Hilma kayaknya salah. Itu bukan cangkir Mbak Hilma, itu tong sampah Mbak Hilma. Salah. Bisa Paling aja. Itu. Laler kau. Itu bukan laler, itu tawon. Oh, berarti ada madunya itu kalau tawon. Enggak Mbak, ini madunya pahit Mbak, enggak enak Mbak. Madunya pahit. Beneran madunya pahit. Diserang tawon dah. Gitar gua. Kepiyo gua. Kamu diam, jangan ikut ngomong kamu itu. Kamu itu tidak dijak omong. Kamu cukup aja, jangan mana-mana. Tahu. Kamu kerungu ya? Kamu nggak kerungu ya? Aku bilang apa? Ketahuan. Itu loh, hewan ternakmu, miber-miber. Besok aku bawain raket yang ada setrumnya. Biar kamu juga sekalian kesetrum. Pas kamu gitu, nanti langsung aku tampil. Biar kesetrum kamu. Sama. Wih, Ustaz Pang. Kamu bagus, mending pakai itu aja. Kamu bagus kayak. Nanti kamu nyari umplung ya, nanti ke perempatan lampu merah, minta. Bagus. Kayak film Betul. Hongkong itu. Upin. Udah malam Upin. Masuk ke rumah Upin. Karo nyariin Upin. Panggil adikmu Ipin. Suruh masuk juga. Mbak Ilma,
Anu Mbak Ilma apa? Ya. Udah punya anak berapa Mbak Ilma? Oh, punya anak 4. Oh, 4. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Alhamdulillah, ya. Amin. Alhamdulillah. Ayang nanti minta anak berapa Ayang? 6 dong. 6. Biasa lusin. Apa gua lah, Rek? Awas, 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 awas. Nabrak, nabrak, nabrak. Lagi gabut lari koyoke. Mbak Hilma maaf ya Mbak Hilma. Soalnya Ya. saudaraku yang Jibal ini baru keluar dari RSJ ya Mbak Hilma. Enggak lah, enggak lah. Jangan gitu Udah lah, waktunya jangan. suntik lagi Mbak Hilma ini Mbak Hilma. Mohon maaf ya Mbak Enggak Hilma. Orangnya bagus kok, jangan gitu lah, enggak lah. Suntik racun. Racun Enggak Mbak Hilma macet. itu saking acting Mbak Hilma. Itu di belakang emang gila itu Mbak Hilma. Parah ini Mbak Hilma. Sering ngamuk-ngamuk Mbak Hilma. Sering bantingin piring itu. Rentek piring punya. Berarti ada jinnya itu. Anu Mbak Ilma, ini kan bodamnya penunggu anu Mbak Ilma, pesugihan itu ya di pohon beringin. Astagfirullah. Dulu asal mulanya Jibal ini keluar dari pohon beringin, Mbak Ilma. Beneran. Ngeri kali. Sangat menghibur sekali. Aduh. Masuk ke host ini apa namanya? Kayak sesuatu yang beda, ya. Iya, Kayak kodamnya aneh tuh. Rawa rontek. Harus rawa rontek. Parah nih rawa rontek. Anu Mbak Ilma. Harus kuat mental Mbak Ilma kalau di sini Mbak Ilma. Malah mentok. Gus, jare ini. Kira-kira kini saudarane banyak ngawur. Aku penyamaranku tidak boleh terbongkar. Aku soalnya orang penting. Aku CEO. Ya aku gini-gini pegang bedil ya. Dilempret. Rek, dilempet jare Rek. Kon ndi Rek? Kempit. Kan ini kempit, Cak. Aku punya laras panjang, Ayang. Aku punya laras panjang. Takonono to, Rek. Yo, Iya. Bel. Aku punya senjata laras panjang. Itu kalau udah mengenai sesuatu, itu orang itu akan jaluk lagi. Bukan begitu? Bukan begitu. Betul? Pokok nikmat. Jaluk maning. Temenan kadung wis keneng senjata laras panjang nih Sun. Tuh. Udah mana ora ulung rek Mas. Udah mana ta? Udah mana. Dip, kadung isun duwe senjata laras panjang yang percaya, Dip. Senjata laras panjang. Iya. Udah. Iya. Kadung wis tau roh rasane kuriangen njaluk maning kuriane. Jalan gesah sila nak ngawur. Iki kurang ajar ya, Dip. Apa? Oh, dulu ngono meringis ben. Wis ngono nang. Kelinggung. Ah, kok nek diane yo meringis. Kelinggung kan raine. Kon makin nang tengah gunung iki kan dhuwur gunung iso nak. Durung mudhun marki mudhun. Iya. Iya malah lagi panjat tebing iso. Mari diku meledos gunung. Ono ketemu Mak Lampir. Ketemu Mak Lampir. Mak Lampire modelnya kaya wong kulon. Wong kulon. Gemuyu wong kulon. Ki wong ndi wong kulon ta lahir kae. Ao mustopeng. Iya.
Yang ninjal sombong ya, ninjal. Kayak hari sepi balas di kambe. Iya, tumben-tumbenan. Biasanya juga sepi yo. Hari ini kita itu dan dia lari duri sini juga. Hah? Lari duri sini konsal tuh ta. Biar iki kadung salto bisa ning langit iki, Dip. Kiber kene Cak. Ayang. Woi, Kamu pilih aku apa yang di bawah ini, bawahku ini? Soalnya dua-duanya. bawahku ini kayak jenglot ya, masa sih mau? Ya jenglot ya. Masa jenglot iki biang ngawur pocongan tak beradab iki. Paling ayang Dipa iki Mariano paling yo. Mari paran. Nanti bahasa. Ano? Yang penting kan nggak kayak orang lor itu aku. Cuma janji manis doang. Bahasanya apa lor itu ya? Aku nggak ngerti ya. Au. Ladau. Kemakan janji Ladau. Mending sama orang kulonan. Mending sama orang kulonan aja yang. Mending sama orang. Ladau. Apaan sih ya yang ini tidak jelas? Daya yang jelas itu siapa cake? Hah? Daya yang jelas itu siapa cake? Yo lari loriku. On cam tasing guys. Yo on cam, yang ki on cam kat mau. Bikin aku gatel loh. Bisa makin dia. Pilihan gue. Bane ang gatel ko Cak. Sikile sih. Mari ngitek-ngitek diami. Gatelan isun mari kesalahan. Hari anu ayo. Ya. Berarti gatelan paran. Mbok kemplut tau. Ayang gatuke karek klimis wong karek demen. Mari dalam ngokletik main klinis. Lebaran. Ayang jari jenglot arep di mari diweni ngokletik. Apa ngomong? Mek jenglot welan. Aku sih kari ngelama ikau. Ngopi kegiatan bina ya ngambil Sopo sopo welen mana sopo lama itu. Welen pengantar ini sopo. Sopo pengantar ini. Sopo bingkar. Ayang welan ayang. Dia diweni ngokletik kok ayang. Kucing bendoyan no. Kucing bendoyan no. Doyan ning sapa? Doyan ning wong yang rawati. Iya, doyan. Emang ayang doyan ambil jenglot iki. Hah? Ndi ngono. Ayang karjal mural. Nolong iki guys, nolong. Iya. Jadi rabi nun akeh. Oh, Iya, aku aja yang atuh. Ayang aja gro-gro upil ta, emangnya upilnya atos ta. Hater. Hater. Kau biasa tihun. Hater. Iki Haider ngejaraan Pak, guys. Hater. Ulung. Ini apa dalam selawatan? Pusing arep maling. Dan ke sini. Kan mari ngerampok mau. Iku mau ning jalan arep begian murung. Fitri lari kok di gua tinggal ya lari ki gak penting. Isen henge kelas itu lewung akeh bala. Duh. Ya masa ikhlas kancane kau. Isen menjaga martabat apa ya? Martabat.
on cam Ayang Ya wis mari wis kliwat. Ayang. Gedun niku guru Ono ayang mateni yo kasyap. kat Aku? mau niki hang Aku ya? on cam. Terus dikokon on cam. Hang salah Ayang. sapa? Ang salah jenglot iki Ayang. Takon apa kau? Ngono. Ayang anu kau. On cam tasing mau kat mau. On cam tasing. Apa? On Apa? cam tasing kat mau. On cam. On cam. Udah sih lo Iku mau on cam yo. Mau yo. Joy, kapanane on cam? Mau. Welen sayang. Welen. Lari Welen. kan sadurunge ira ngomong mau bisa hang on cam ket mau kau sadurunge ira teko kau honku hang on Ngono cam. ngisor. Aku teko isun ngokon on cam tapi dipaidu. Ya sing gede kun. Kok di nganggo idu. Ngamik bae mari ngono iki. Pial. Rayuan sih pial. Apa sih? Rayuan. Mbak E. Mbak. Aduh ya Allah. Kesir paling Sing bisa. disauri. Dia ono masuk ke sirah tuh. Langsung iso nang nyeluk guru semaur. Ayo wis tetenono parana. Ayang, ayang, ayang. Ayang. Eleng. Tinggal ngisi bang. Semaur lu. Nang PPD ya. Jangkong sini. Aduh. Ayang mulus ta ayang. Locok. Ayang mulus. Ngambul. Isan mah biasa lah, biasa. Maaf saya. Minta maaf. Ayang, nanti jangan marah wis nanti aku kasih sun. Maaf aku dapat ini. Idi. Kena ngobrol nih dah. Kena ngobrol nih dah. Jepil ketika dari rapian nih dah. Ya, ayang. Coca-Cola. Ini bukan yang apa-apa. Parade. Kok dibalani mana Ngira Johnson? Panik kau. Kucingnya arane jengsen bebek. Ang siji arane jengset. Kok api kan arani kucingnya daripada arani sen ya? Ya, wis pokoke anau. Harga dirine kene ngono. Mau sebenarnya agak. Kadung ki Aji Torik ah, Dik. Coba Aji Torik, Guru lahir. Walid. Aji Torik. Walid. Jadi ki santri ini Walid cak tapi cak. Abu, Pun mari ketemu Walid, anu kerimbat panarnya kerimbat jinggot ke Walid emang. Mas mari cokor. Kan mrene. oh ya Allah, tarik kaget di sini genderuwo iki moro-moro on cam. Lah biala kasep. Kaget temen Kasep. yo. Kaget temen kasep. Mbak, omahe sampean nang ning anu iki ta, nang tingkungan sing kanjur iki kau. Kari ngocok. Panik gua. Hah? Iya. Iya, ning Iya, pas nang ning tanah loro kok. Iku mampir rombrono metabrak. Kulo nang masjid. Kulo nang masjid. Iya. Yo. Mero ya nih, Bang. Hah? Mero.
tahu tahu Wah, inbox ambil ayang isun yang direken Weruh, kapok. Jon. Ayang isun nang icing ayang isun nang icing ya bulan Ngamuk paling ngamuk. pacong ambul be na yang nang Sing aman ayang kau. cas gue nak kau sok tahu lu. Keneng maning isun iki mah. Alah peconge Mustope kari tojong ah. Yalak wae. Harus diomo ah. Mau lor peconge. Iya man. Mbak Cinten jebel kat. Ayo jebel kat. Ayo. Ayo Kang, bisa Kang, ayo Kang. Gombelono pin gombelono. Sakit. Ya, apik. Ya. Burung anyang burung. Itu. Hari kesisian. Tolong. Menang Mas Gender Bu. Lorong tuh paling jauh. Apa? Tidak PP gue. Ayang pipit. Iya, Cak. Mbak iki pengen deket aku soalnya. Mana mau sama jenglot. Kenyataannya ya pengen deket aku. Ayang. Ayang. Ison mancing kok goncengan sapa? Lari. Nah, gonceng yang gebras ya. Iya yo, goncengan yo. Goncengan yo. Ya anggludagaan nih kok ya. Iya. Yang Goncengan yo. mancing ya goncengan habis. Iya. Eleng. Ya kenyataan yo. Uhun gonceng jipa. Iya. Ambil Jander golok. woi, melu yo geder woi. Nggawa kerangnya sampai cecer ayo sampai kentekan bensin. Kaen. Tapi kan sosmed goncengan, yang penting kan goncengan. Minimal ayang, minimal itu naik pesawat jet tempur. Nek Film pelurune itu akan pelurune marukumnya ini semembur jiro kapok jiro. Bapak kira kemudian Tadi kemudian sontok ya, sontok ya. Maning guyu-guyu tuh kalau wong edian nama stopeng ya. Iya. Kayak masih ketua kan dia. Laptop dia wet. Tapi sekarang yang beli laptop kan komen. Mbak Pani. Semoga berkubur kok. Mata itu. Apa ya kau? Yang duwe niki ngamuk-ngamuk jembar kubure. Untune lho. Ngamur sing. Iki lalare ya. Potongane kol mak kuburan lho kae. Mbak Pani. Alhamdulillah Mbak Pani. Alhamdulillah apa anjir. Alhamdulillah masih dikasih kesehatan sama yang kuasa Mbak Pani. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lepar mati. Orang ngawur. Oh, Mbak Pani, iki wis dadi jenglot Mbak Pani. Iki kutukane biasa kutukane genderuwo iki. Hah? Tak mudun sih aku.
Wis oke. Sik lambine. Buru munggah Mbak Pani. Mau gantian. Arep turu aku. Dewe ya Mbak Pani. Ini Enggak, ambil bojoku. Dip, ini cemburu Dip. Hah? Ini cemburu. Mbak Pani ambil bojone jare ya. Gak cemburu. Cemburu lah. Hah? Sakit hatiku. Bisa sakit tok. kulon tak yo tangannya karo-karo nyakar yo. Penjelar itu. Hatinya Dipa keras kayak batu Mbak Pani. Kamu dance aku. Nggih pun Mbak Pani matur suwun Mbak Pani. Aji cakar tak amat. Iki maning cakar-cakar among sekat mau iku cakar-cakaran bene. Makannya anak dua ya, percaya kayak tadi dua ya. Mangane anak buah. Peng, topeng. Peng. Topeng. Peng, topeng. Goblok iki karane dhewe kok apa kok. Dip, iki kan anau panaran. Iki kan dirasuki genderuwo, kadung wis nyeluk arane dhek iku berarti yang mlebu genderuwo. Wae meden-meden uwong. Nah, Koyo mesti topeng ki lahir yang diadiani koyo. iya. Paling yang diadiani langsung diwocokaken ayat ringsir wengi ndi paling. Ya ngawur iki. Makane kan jadine medeni gede kae. Iya. On cam Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. durung. Durung. Waalaikumsalam. Bok, on cam bok. Ojo wis bengi kaya turau. Ya kadung ya ngenteni awan dene bok. Iya sih. Bok, Riko kari demen delengi demit ning kene Bok. Iya wong barang demite kok kancane sen pisan ayo. Ya Allah, aja kanca nambi Nah, demit Bok. kau Perlu ketuleran demit Bok. Masih mulai kurang ajar abet ya. Mbak, masih. Mbok Ika, iki Kira iki peng. rawatan ison kabeh Mbok Ika. Demi-demi ison kabeh iki Mbok Ika. Keneng wae engko penglaris ya kan. Neng Jawa Mbak. Sing laris malah rumpat to ngentek-entekaken Mbok Ika. Parmaning iki genderuwo iki mangane lebih akeh. Percaya wae dong topeng ya kan. Iya, sego ngono klaras dipangan, Mbok. Ngaku aja ngapusan. Sabene kan Ya manuk wis, kudu jero. iya pancet eno pancet. Oh, nah, tahu. Mangan jagung riko rombok sabene. Mangan jagung dipan kulit jagunge dibuyang lare endeng. Sore mangan jagung. Gol yang dipangan. Mat, Jagungnya dibuyang.